Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah. La haula wala quwwata illa billahi amma ba'da. Ayuhal muktaramun, para alim ulama, para ustadz, para sepuh, para pemuda, dan para santri masyarakat Blok 2 Desa Karangtumaritis, khususnya jamaah lan pengurus musola Al-Az, musola apa? Al-Aziz ingkang kula hormati lan kula banggaaken. Ingkang kula hormati Bapak Mubalik yang nanti akan memberikan tausiah kepada kita semua untuk mengisi acara di kesempatan malam hari ini. Yang saya hormati tim Qasidah Wong Bengen. Ya iya Wong Bengen sing awit cilik iku ya hobiye nyanyi kali kula ning remaja Masjid At-Tawakal. Nah terus siji maninge bintang tamue Wong Bengen bisa. Alhamdulillah dengan semangat ikut memeriahkan acara peringatan Maulid Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam di kesempatan malam hari ini. Yang saya cintai dan yang saya muliakan serta saya banggakan, pengurus dan jamaah musola, bapak-bapak, ibu-ibu, serta para santri, hadirin sekalian yang mudah-mudahan selalu mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Di kesempatan malam hari ini, marilah kita selalu memuji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas rahmat yang telah diberikan kepada kita semua. Rahmate Gusti Allah kaya mau lamunan diesel kah pirang gantang. Udan itu merupakan rahmatnya Gusti Allah yang harus kita syukuri bersama-sama. Jadi sing maue ngresula, aduh pengajiane udan dinae blesak, dina lah kasing blesak. Tapi tetap ayo bersiakeun kita muji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas rahmat yang telah diberikan kepada kita semua, sehingga kita masih bisa berkumpul, yaitu ikut serta merayakan memperingati ulang tahunnya Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Salawat serta salam semoga tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam beserta keluarganya, para sahabatnya, dan para pengikutnya ila yaumil qiyamah. Mudah-mudahan kita semua yang hadir di sini adalah orang-orang yang selalu mencintai baginda Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yang taat kepada ajarannya, yang nanti akan mendapatkan syafaat di dunia maupun di akhirat dan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Mungkin di kesempatan pengikian Kang Manto maning sing nyampeaken sambutan panitia. Dan juga diucapkan terima kasih atas segala bantuane, tenagae, pikirane, terusanku maning iku sing telepon melalui WA terus transfer kah. Diucapaken matur kesuwun sumbangane nganggo acara pengajian iki. Khusus malih kanggo masyarakat lingkungan sekitar, para jamaah EKB sing rempuk bareng gotong royong untuk menyelenggarakan pengajian ini, diucapkan terima kasih. Jadi panitia ki cuma mengucapkan matur kesuwun. Nah, hadiah ku jabur sebuntel ku pada kebagian beli. Matur kesuwunnya cuman bisa nyediakan kuan. Nggih, Pak, ya. Jadi ngapuntene mawon bokat akeh kekurangan. Nah, sekiranya cukup sing panitia sih, mengkoten enggak? Ya beli, Pak. Berarti anak Kang Yanto, anak Pak Guru ini nyampeaken sambutan. Nah, terus selajengnya kulaki mau di WA Pak Kuwu nyampeaken salam kanggo bapak-bapak, ibu-ibu, rakyat masyarakat Desa Karangtumaritis kabeh, iku mengucapkan matur kesuwun atas dukungane dari mulai persiapan pemilihan. Walaupun beda pilihan, tetapi tetap mengucapkan terima kasih karena sudah melaksanakan tugas sebagai masyarakat, yaitu menjadikan Desa Karangtumaritis ini aman aman. Suwise pilihan pada ribut beli? Hah? Karo laki rabi sing mau beda pilihan tukaran gak pada ribut beli? Wis sekin mau wawuan bae, wis ayo turu bareng maning. Nah, wis kuwe wis dilantik, kuwe baru, mudah-mudahan untuk ke depan insyaallah kita berdoa bersama-sama supaya pemimpin kita ini pemimpin yang amanah, mengemban amanat masyarakat, titip omong. Jadi sing masyarakat tuh titip omong, "Pak Kuwu kosrekaken kalen," dan dia aja ngongkon Pak Kuwu ngosrekaken kalen. Tapi usulan usulan ya aja pada demo, jare Kang Mantoki aja pada demo, wis dudu zamane maning. Wis marak kelompok masyarakate salah siji wakilane usul ki, "Pak Kuwu, ki darurat ku kayak konon carai aja gelendang-gelendeng ningguri ngobrolnya karo wong sing sengit, ya ribut ya tah, paling nambah-nambah lah." Terus malih nyuwun ngapuntene dalu puniki boten saged hadir karena lagi wonten perlu je, tapi kayak tenang mawon, kula nyampeaken amanate paling utama malih yaitu minta didukung program pemerintah, khususnya sekian ku program pemerintah apa sing lagi digebrak-gebrak, Bu? Hah? Pada vaksinku saking oli rasdok tuli persyaratannya vaksin tak? Eh? Jadi kegugu. Jadi aja-aja ki pengen gawe SKU, pengen luru modal ki persyaratannya kuwen dikit. Namun alhamdulillah saben dinten setiap dina ning Desa Tumaritis iku kebek akeh wong oli 30 40. Sing tua ki sing lagi dipilih, sing tua-tuaku nyuwun sing umure 50 munjuk gage pada vaksin. Zaman bengen sih nglawane penjajah ya kita pada perang, iya ta? Sing ngumpet yang ngumpet. Nah, mungkin sing beli gelem vaksin ku ya perangnya sing ngumpet iku. Jadi kita serangane iku musuhe makhluke Gusti Allah sing cilik, cilik pisan, dudu cilik mentil, tidak kelihatan, arane virus kok corona. Lah, untuk mencegah dan untuk melawan peperangan tersebut kita itu harus vaksin. Bocah cilik ning posyandu ya divaksin, diimunisasi lamun bocah cilik mah. Tapi lamun wong tua ya pada arane imunisasi itu memberikan kekebalan tubuh. Kekebalan tubuh ki bener gampang pilek ya ora kena kayak konon. Iku fungsi vaksin. Jadi hayu kita bersama-sama Melaksanakan guyup program pemerintah kian supaya wabah ning Desa Karangtumaritis, umumnya kanggo negeri Indonesia iki aman. Alhamdulillah, dengan sekian persen masyarakat sing vaksin di Indramayu dibuka kerumunane. Kuwu iku nembe ngadeg. Iya ta? Ngerti dewek lamun nembe ngadeg ku kanggo akomodasi, kelengkapan kanggo nanggape iku ya kekurangan dana kita. Jadi ngobrol priwen ki kira-kira ana wayang kita bersatuaken rong tempat baik karena kondisi mengkoten. Nah, sementara pemerintah desa sekienkah durung ana celengane, durung nembe ngadeg. Tapi insya Allah ke depan ya kaya mau carae usul Pak Kuwu. Nah, ning desaku diadakan wayang maning tanggo tahun mengarepe mengkono nu. Tapi tumpeng sing wis kadung dadi dibagiaken tang nganggo dewek. Alhamdulillah, sodakoh sing bagus iku ya sodakoh sing wareg, dibagiaken mawon. Karena apa? Emang kondisi mengkoten, nyuwun maklumen nggih, pangapunten nggih, dipangapura nggih. Ya wis, tinggal tahun mengarep jaluk diadakan. Tenan ta? Jadi kondisi apapun, ayo kita bersatu bersama-sama untuk memajukan desa kita ini supaya pembangunan desa baik fisik, non fisik maupun keagamaan ini tetap terlaksana dan maju dengan baik. Amin ya robbal alamin. Nyuwun Fatihah kanggo para jamaah KB iki, khusus kanggo sesepuh-sesepuh kula sampean sing ana ning blok loro, kanggo muwakif, kanggo sing wong wakafaken, khususe kanggo wong tua, wong tua kula sampean kabeh sing sampun mendahului. Mari kita bersama-sama hadiah Fatihah dan juga kepada keluarga kita yang masih hidup supaya diberi kesehatan, diberi keselamatan, diberi kesuksesan baik di dunia maupun di akhirat. Amin ya robbal alamin. Dan yang sudah meninggal, mudah-mudahan Allah menempatkan di sisi Allah yang terbaik, ditempatkan oleh Allah dia pangapura dosa-dosane, kesalahane, maupun segala sesuatu dosane oleh Allah Subhanahu wa taala di pangampura nggih. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Cekap semanten mawon sambutan atas nama panitia uga pemerintah Desa Karangtumaritis. Nyuwun ngapuntene pilih dalam penyampaian iki kurang berkenan, kurang sae je. Kang Mantoki ngomongnya sepadu anu bae je ngono. Tapi jaluk di pangapura bokat ana sing salah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.